Info mantap-mantap, Ponorogo tanpa balon ibar rabi ora mantap-mantap, bro. Lakbane. Kameramu. Ini ora tak Lord.
kene ngumpulne peteng sedot. Orang duit kerangga tripod aku. Tripod pun enak. Tripod pun enak lagi sak jarak semini. Ancok jarane. Apa ancok ya? Eh? Oh ancok tu. Wayone ancok ini. Ambiar. Ambiar jancuk. Oh iya, Amar ambiar jancuk. Apa nek jancuk ambiar rono macane, enek rene. Ora mungkin. Meketet-meketet pisan. Tapi kene wong. Bandarane meng ngene iki kaya aman kok. Mercon rong renteng. Ayo lu, ayo lu. Info. Info susu gandul. Info pop tete. Rene yo. Bantar angin prei nyuting. Info pop tete. Gemblu weger kok lor. Masa mati? Deh. Mati sak mono. Kayak kretek-kretek ngono nggih pisan. Kapan karep dhewe ngel wae. Nang motor, Pak. Blas ora kemebul. Nyebok ngisor kan mebok. Omah. Omah mesti. Aduh. Tantan. Masa mbuteli kae nggih. Apa kan sing loro mau lho ketok e. Beng. Lajurane gak jelas.